jonggine Mas Ari lur. Siap diterbangkan iki. Aku langsung mumbul lur. Over power. Jos caplok-caplok ya, caplok-caplok ya, Mas. Caplok-caplok lur jebule. Kumpul family, mantap bosku. Jos kandas. Uhuy. Selamat datang di Bubun Family dan kali ini ketemu dengan Raja Wali Tim, Raja Wali Pelayang Cilik dari Anu Jiren. Nah, ini lur, ini mau mencoba kepala baru. Kepala apa masih Mas? Kepala capluk. Capluk-capluk, oh, mantap lur, kilur. Sanggup joget barang lur ya nanti. Oh, mantap lur. Iki DM berapa masih Mas? Tahu nih kepala nih. Kepala nih, oh, arti nih kepala nih 30-an ya barang ya? Uh-huh. 30-an, ki. Kepingannya DM piro? 25. 25. Terus berapa keping? 100. 100 ki dengan Mas apa? Mas Hari. Mas Hari. Mas Fadlan. Mas Fadlan. Mas Iqbal mau Mas Dayat lagi mulai ngombe lur. Ki berempat lur lur saking ngelake panas lur. Baik iki. Ki ndase lur ki, ki ndase caplok-caplok ya lur ki. Rangkane ngene iki lur. Iki. Iya. Capluk capluk negari kurang dicet lur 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 terus iki Joko Kendil hari ini terinspirasi dari Joko Kendil iki kepingane lur siap diulur iki siap diulur iki woi dono leng ulur iki kepingane lur wis jadi tali sik mau anu tali ndi siap di mantap iki tali roncene anggo tampar ya lur iki fibere fibere 1,5 lur iki nganggo seponati kepalane caplok-caplok kepingane nganggo plastik iki jos jarake nganggo 50 cm yo mantap lur lur iki lur mau diulur lur. Wis semono iki semono wae wis iso nggo mlayu. Wah, iki uji coba pertama kepala lur-lur. Yo iki, iki nang anu yo lur iki nang sawah. Desa Jiren yo lur lur. Saka markase ming krono mae lur. Mantap bosku. Mantap-mantap bosku. Lho iki nang ya sama apa malik sih enggak mumpul kok kan ada bangnya masih balai dasi diteke, dasi teke di sini dimbroke, dimbroke dasi dasi ini dasmu gitu ah diteke ini di moncong kayak munggah di moncong kayak ngelar kayak jonggone mas, jonggine Mas Ari lor siap diterbangkan ini aku langsung mumpul lor over power jos caplok-caplok ya caplok-caplok ya Mas caplok-caplok lor sebeli mantap. Dhuwur anteng lur joseran. Dase caplok-caplok. Wes wes wes. Piye iki ngundoket mau wis kesel rong? Wis. Kesel didukke ayo. Yo. Didukke lur, iki arep didukke nagone lur. Arep didukke iki. Iya duduknya nogone lur selesan wis saya gak kena pari kok wis medun lur nogone wis medun wis kesel dasare ya awan-awan
Wis kesel iki. Arep mulih. Copot iki, Lur. Iki Lur dawane semono, Lur. Jolali, like, subscribe dan komen, Lur. Channel Bubun Family. Cus pokoke salam satu langit, salam langit biru.